Biasane ning kene iki rame wong arit iki. Apa padha wedi corona jane iki? Ora nom ra tuwa, padha rebahan kabeh. Yo ngene lah lek nggih negara ora maju ini iki. Jan ndak masuk. Weh, panas-panas ngene iki cah loro kae arep mandi iki. Oi, coy. Apa? Arep budal nandi? Lek kodok. Gendeng. Gawanane pancing, golekane kadang. Tapi lumayan iki dienggo hiburan. Tokne ah. Woi, tunggu. Pantes akeh cah mancing. Kaline bianjir kok ngene iki kok. Apa digoleki ae yo? Kae rupanya percel sing tak goleki. Ganggone ae lah. Oh, no, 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 no. Kurang ngaji terus. Ramainya mancing. Yo. Iblis mayun keteram jang. Endi jam? Tapi kone cah kamu ki nggo peda lho. Oh, iki. Kone peda cah kamu iki. Iya iku. Iya, Duk. Iya. Iya, Dok. Iya, Duk. Oh, iya tenan iki, iya, Dok. Iki mau. Wah, jajal lele wae. Coba lele iya, betul. Balik ae. Nah, kowe tak gune lho. Wis goceng cepet. Cepet kan goleki. Pancing. Oh iya, kowe tunggu kene sik tak jupuk nih. Ono apa iki bedane rusak iki? Beh. Ganggu nang mancing kok. Lho, empe kok ngene iki lho. Beh, aku mau ganggone dosa ora ya? Alah mbok ben, esuk njaluk ngapura. Nara rambutane. Lumayan, Cuk. Kamu golek nandi sih? Golek ing kidul kali kono akeh. Ngene mijan ya? Iya, paling.
Weh, ra duwe mesak nih. Kan beduk wingi. Oh iya. Sepedahku yo piye ndek iki yo? Apa stip dadi tahanan wong kae yo? Iya paling. Malah aku yo sepeda jejel rono. Gah lah. Biasane ning kono ya niki rame yo. Lah ora. Ya delok dhisik le pedaku rono dadi tahanan lho. Ayo jum yuk. Ayo. Ayo. Poso iki hari pirang minggu nah to, Wak? Seminggu nih koyo nih. Sabar kindang arep poso. Iya no. Kan pedaku lek kae. Nanu uduk wi. Iya, positif pedahku. Delik. Kowe njogo kene aku tak sing ngindik-ngindik enek wong ora, yo. Yo. Oke. Headshot. Oh iya kayak. Aku kontek. Delok iki lho, Cuk. Cewekku ayu nih. Cuk. Ayu nih delok pedanmu ning ki bedan. Lho, Cuk, apa? Ngelone sing jiko lho, Woi. Oh, iki sing nyemplung ke aku diingi iki saiki. Ora iya. Jadi ya, ceri ya. Ceri ya, Diare domongi nek Yahmin iki akeh bocah nongkrong kok malah nekat. Ayo kenek kowe, ayo kowe. Kang, Maksudmu dingi apa? Maksudmu nyemplung nang kali. Bukti, Bang. Ayo. Salah